Biare reok setia kawan pambukaning pagelaran ing siang menika pagelaran saklajengipun utawi pagelaran ingkang angka kalih nggih niki wonten seneng-senengane adik cilik-cilik nggih anglajengaken tari bantengan nggih telu cacahe sugeng siang para rawuh sugeng amirsani medhali tari bantengan kari gending petetan mama tata cha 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 bantengan mumpung tasik dereng adan ayo kemantene digoleki tari bantengan kula sukani gending-gending disukani gending Madurawan mama disukani gending korap sapi cha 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 cha
Yo. Oh. Ayo kemantene terus ditumpakno. Kersane tuwuk. Kalian disukani gending sak lajengipun ngalih nama mama muda. Disukani gending gondok dena. Cha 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 cha. Cha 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 cha.
genduk dena gending ingkang angka kalih teng wontene tari bantengan nggih menika pamungkasing gending utawi gending ingkang telahir amargi waktunipun cukup ayo bantenge ditata maneh bali-bali nampang gonane tapi baline ojo sembrono tak jalukno gendingan bar jabar Madura Sronen Sakti Cakaryan Mapan Beduk, Mapan Timur, tarik jong, yo. Ayo alon, alon lagi, alon ke, alon ayo, alon, Bantengan pagelaran ingkang angka kalih teng siang menika pagelaran salajengipun utawi pagelaran ingkang angka 3 mudune para widodari widodara ayu-ayu rupane lenggok-lenggok lakune kaya macan luwe
anglajengaken tari Srimpi Sekar Jatilan. Sugeng siang para rawuh, sugeng amir sane. Medali tari Srimpi Sekar Jatilan kairing gending suwe ora tau ketemu. Dados brik dhisik niku masjidipun muni reok Setyakawan asu dhisik tasik adat.
lali tari Sripi Sekar Jatilan enem cacahe ayu-ayu rupane lenggak-lenggok lakune koyok macan luwe sampun sowan teng dalemipun Bapak Misna Ibu Wasil sekeluarga medali tari Sripi Sekar Jatilan kairing gening suwe ora jamu Mama tari Sripi Sekar Jatilan kersane tambah gayeng tambah meriah disukani gending-gending mama tapi sakderengipun disukani gending-gending semoga dumateng Bapak Misna sesarengan Ibu Wasil sesarengan para derek-dereke para sinoman masyarakat dusun Denok kula aturi miyos teng pagelaran nyumping utawi nyawer tari Sripi Sekar Jatilan pambukane gending disukani gending sing rodok rancak mama kersane semangat nggih disukani gending Rehana Akang Nanang goyang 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 yo kula badhe teng dalemipun Bapak Misna Mama melekan nggih tawi bowo nggih jajal dilanjut maneh Mama.
mama kula sampun pinarang nggih monggo dilanjut mama Rehana pambukane gending teng wontene tari Srimpi Sekar Jatilan ditambahi sak gending nggih ngalenang Mama Novi nggih disukani gending napa nggih terus napa terus jenengan pun nggih dados Akang Nanang goyang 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 yo ayo jarane disiapno Bapak Slamet
urung nggih inggih menika gending ingkang angka loro utawi gending telahir nggih teng wontene tari Srimpi Sekar Jatilan. Ayo Nduk, waktune soal niki didum nggih. Mantun niki tasih wonten jaran kencake nggih, jaran kencak setia kawan nggih. Genduk sing ayu-ayu barisane ditata maneng, bali-bali nang panggonane nggih take gending. Bar Jabar Madura dados Sronen Sakti Cakarian ditarik alon-alon. Yo. Oh. Panjenengan sampun mirsani tari Srimpi Sekar Jatilan. Para rawuh, panjenengan kula mirsani pagelaran saklajengipun nggih utawi pagelaran ingkang angka telahir saking keluarga besar Reog Setiakawan saka Kali PP kang dipun pandegani dening Bapak Jai. Oh iya nggih. Sumangga nggih dumateng Bapak Misna utawi Ibu Hasil putranipun panjenengan utawi putu waya panjenengan monggo ditumpakno jaran kencak Setiakawan loro cacahe nggih. Para rawuh panjenengan kula mirsani mudune kuda kencak Setiakawan loro cacahe dikai gendingan nopo sing paling pas Cak Karyan ditarik alon-alon bedek lama yo. Ayo Kang Lihi, ayo panjake padha goyang kabeh alon-alon ya nak, tangane diangkat yo. Yo. Ayo Nur, nyeting teko ngarep Nur. Ya, ayo. Setiakawan siap menerima. Ono jarane yo enak. Nanggap jaran yono. Ayo alon-alon di. Awas ya, lugur wis ya. Oh ya. Lo. Oh.
leng nak leng leng nak ho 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 a i ho a i ho a i ho awas i ho a i ho a ho awas oh ho a setia kawan jaran kencak setia kawan grup kuda kencak setia kawan pimpinan Mbak Nur Jannah oh enak wis dulur-dulur sing kate nanggap reoke Bapak Jai tenang ono jarane pisan wis sing jeragani Nur nah iki lole para rawuh panjenengan sampun mirsani nggih kebiare rok setia kawan niki wonten jarane nggih kalih cacahe soalé niki pamundutan saking Bapak tuan rumah nggih menika Bapak Misno sesarengan Ibu Wasil nggih Mama monggo niki njajal dikekno ning panjai jarane dhisik nggih ayo Cak Slamet nggih Cak Slamet sumangga nggih jajal omong-omongan dhisik nggih kan penak ngoten ayo Cak Slamet maju nah oh nggih nggih ya napa Cak Slamet nggih niki wis pancene niati Bapak Misno sesarengan Ibu Wasil nggih niki niat napa karo gawe seneng-seneng Bu niat nggih niate sinten namine sing diniati oh anak putu nggih ingkang nami sinten namine oh niki Mas Aldi Arjuna Andriansa oh sing sunat saiki nggih jajal niki muga-muga niati Bapak Misno sesarengan Ibu Wasil wis kelaksanan nggih Bu muga-muga panjenengan diparingi seger waras sak keluarga nggih muga-muga diparingi rejeki sing akeh panjenengan nanggap salon nggih menika salone Rian Jaya nggih tangga dhewe nggih Denok Wetan nggih sesarengan reok setia kawan sak jarane nggih muga-muga panjenengan diparingi sak sampunipun gadah hajatan diparingi rejeki ingkang kathah nggih lan barokah Mama nggih dalem niki jaran kencake kan niat nggih Mama jajal dikei lagu sing penak meduroan nggih dikei dung anak Mama mantun niki ditema nggih dung anak Mama dados Cak Slamet
anak nggih mereka gending se nomor sito nggih salah cok bektonapun cukup neka beri gending se nyaman boleh mama beri mang temangan se nyaman mama lanjut yuk ya Cak Selamat oh Cak Tomo Cak Selamat. Ya apa Mas? Nah niki soalnya waktu nih wis cukup, wis rodok sore, wis jam 4 jame. Mari niki sik kate budal iring-iring, nggih. Dadi mangke dalu dilanjut maneh jarane, nggih. Ampun cukup keng kejunganmu. Salam
mandar muga rong taun iki wong iki ujar maneh ya Mas. Nggih, mandar muga ngidam. Lah iki kan nyunat anak ya Mas. Nyunat anak. Mandar muga rong taun nyunat bapak ya. Wae lek bapakne ndak usah disunat wis mari lho Pak nggih. Ceto Matur kalah sembah tok. nggih. Matur sembah nuwun nggih mekaten para rawuh panjenengan sampun mirsani nggih kuda kencak setia kawan nggih. Niki soalnya pamundutan saking jeragane nggih Mbak Nur sing duwe jaran kencak niki dikeki lagu nggih situ nggih jajal ngalinya genduk Jerry Saud nggih monggo. Ayo banjai goyang kabeh. Ayo Nur, ditari alon-alon. Yo. Masih bersama Setia Lolale lolale lolalo. Iyo, ayo ambil muter jarane. Lolale lolale lolalo. Iyo. Iye iye. Lolale lolale lolalo. Lolale lolale lolalo. Iyo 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 iyo. Lolale lolale lolalo. Lolale lolale lolalo. Iyo iyo iya iyo. Oh ah. Lolale lolale lolalo. Iyo iya iyo. Iya.